Jalan urung di aspal apa meneh aku ora tau wedian. Kita ora paten. Iki bukan ada jerawat ya bentok. Ora ngerti kok ngono nek kok jajal cepet nang ngono. Cepet kok dadi glowing. Dadi koyo ngono. Ini sampe lagi bijak dadi asanti. Aduh. Pas otote iki, guys. Foto aku foto diriku toh. Foto diriku yang cantik toh. Eh kayak Sophia Lajuba. Guys. Glowing kayak artis Sophia Lajuba. Tenang, asli yo. Saiki asli. No tipu-tipu lo, guys. Ini gua lagi edit dari Sophia Lajuba. Nah, kita keri ya. Apa? Saiki apa? Saiki di foto ana sing dalan Koreane nek mau kan dalan. Dalan Prajeng. Ndeloke ndeloke. Walesan. Ya Allah. Aman Allah Akbar. Nopo kalah? Amanda Manopo. Ah sapa? Amanda Manopo kalah. Ya Allah. Aduh Kang Eri bojong. Kang Eri iki lho, sapa iki bojone Kang Eri? Walus. Iki sesuk lek lali piye iki bojomu mbok jemput nang bandara? Anaknya kan maju bejat gerun jalannya lho renek belah ini anaknya kan maju kan gue lagi bau ini mami toh mami ini ngabunnya satu babat ini pengen kok tuh aku ralue tapi ini berarti rasa aku ini samsu ibu ini samsu ibu ini nganu ngendang-ngendang aku ringok-ingok mau apa? Rekomas dari orang kaya bisa halus panik wajah bisa berubah aduh ya Allah besok kok bisa nensai matanya tak nensai mata ya Allah. Pakai lensa aku berapa lensa buat aku digawek nih kok tak nge nganu kono profile kono kira-kira lah sak gula kayak no sing matane abang sae ndang kayak matane abang telepon nak lensa tenan apa lagi semoga gak lensa awas hati-hati lor kena ngano kena jebakane para TKW lensa
Melenceng paling ya duduk anu, Shay. Ketemu. Kak temu. Akal-akal di digres. Sopo enek e ngono ae lho, wong wis payu ae. Kan foto profile meneh. Aduh. Ya tak il. Siapa? Menek karo. Alah, Nek, menek. Dintani teleponmu, Nek. Lah rambu SMS ya, apa yang ngerti? Iki apa ta, yuk? Klambi, mang kanca. Oh, alah anyar ta kowe mau tuku klambi ta. Kancaku lho tukane anake 3F ora sido balik. Terus diwene sampean? Terus ditawani aku gelem ijol apa genteni apa ora. Iki sedengen nang iwak iwanmu lho. Iya, di sini kan sedeng. Ya wis tak gak tak gunenan aku. Piroan? Aku ora sedeng. 20. Bandrole 150 ya. Tren ya. Uniqlo ya. Uniqlo, Uniqlo. 150. 79 20. Per bijine 20. Heeh. Ya Allah. Lumayan lah, yuk. Lah iya, pirang setel? Ya Allah. Ora pitung setel, pitung kaos. Lah iya. Kaya didom nene kono. Ya neng anakmu kan sedeng. Kurang gede areke. Kegedean kaos. Ya kan sesuk kan sedeng gede. Sampe sepeda ama. Sing kene beda ya. Majikan iki kan lho. Koyo gak jarang kumat malam. Polahe kerja, dadi lali. Bukane lali lho. Lek lho. Kan lek meneng gerak, heeh. Tapi kan mesti kecet. Heeh. Iya, panggah. Dadi lek meneng kan krasa jarem kabeh. Kaya aku iki mutah-mutah ben dino. Kakan bantal. Oh. Berarti berarti iya toh, tapi lek kerja aku sehat. Iya lah, yo makanya aku terus berpajikan sih, sih kerja. Tapi lek kerja banget banget yo. Makanya uang apa tuh yo? Lek pes apa lo gitu gay yo isong. Iki dipijeti karo kesah ini. Pak gola bocok kan? Oh nyonya kiu wakah nengen kerja. Kaya yo grup RT kono kaya terus kaya RT itu likur kaya ya wes bar ta bare saiki no lagi saiki tau siapa karo mangan kuaci bos ayo kita takoni lho dah nae Thomas oleh tak ngono mama to cinta kakan mangan es. Yo, mamini sama aku. Jadi sakit Sabtu cita-cita sore libur tak tunggu aku. Saiki ora iso turu. Ya ndang turu wae mumpung sene waktu. Dadi ora sedene samsi po. Kayak cilikane Lulu ben nek mangan es pilek. Aline ngarak neri lho ngono. Wong-wong iki mau kon maro to? Ya iya, ora ngerti iki apa. Enggak sampe? Sampe roh-roh kada ayu. Ngombeni es. Ora
Iki sing mijeti pinter, guys. Adikku iki. Mapan ya. Guys, aku karo Aan ngono. Iki jeti apa ora engko? Grepek ne engko. Tuman grepek kuwi. Adem malah turu. Nah, kemule sapa kamu? Mak Mes toh? Lanang-lanang. Heeh. Telepon Mak Mes apa Mak Ibet? Hah? Mak Ibet. Piye Mak kabare Mak? Mbak Ibet. Ora kelingan ngomong iki. Eh, sampean ngomong arep turun nang turu sik. Aduh. Pas otot terek. Panen apa Mbah neng kono Mbah? Kopine piye kono? Wis panen. Pengen ngerti. Panen sukep pian. Eh junggule piye? Mbah-mbian nokas junggul. Lah iki ra patene ya, Mak. Langgare Mbah Maulan kae cek, Mak. Mbah. Cek. Sok rono il. Tak jare dalane saiki penak. Jalannya pokoknya udah penak. Biar tahun piro, Rono cilik lulu. Sebenernya aku nak penak kon itu lucu. Lulu tenan itu, karena itu. Kesel? Kesel lah, kesel ya wes lah. Aduh. Ya Allah. Anu. Apa ngene iki? Kulite kuaci, guys. Mlebu ning kuku, guys. Wes il kesel sampean kok. Ya wes kuat. Sik ngengkel kae. Padahal tak kon leren, sik ngengkel sing bijet gene jarno. Sak marine gocae. Malah kira tani guys yang mijet. Nyapa? Adem-adem malah turu engko. Kula anak WhatsAppe mlebu kabeh. Ya wes. Tak tutup gas. Assalamualaikum.